Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ceritanya hari ini apa, Boh? Restorasi. Restorasi apa? Sepeda. Sepeda karena? Iki setere miring. Setere miring. Kalau mesinnya kurang enak, mereka bantu mbak. Ya karbonnya, Bos. Jadi mau tak umbah tau karbonnya telepon banyu. Nanti gak iso banter iki berubah. Karete lo ilang pisan karete. Sepeda kudu go ngluyur rono-rono kok grebet sing penak. Nah, sing penak iki lho, Po. Iki rong dina iki dadi mantap ndang ngeterno. Ngono, Bos. Jadi iki habis kene Cai. bose ngene Pak Dwi arep nganter motor karena sepeda iki wis servis. Setere bengkong. Karbone kurang enak karo ganti iki, Bos. Oke. Yang kemarin dari Abah Bae. Gak tak wadah. Iki lho aku jarane gak petuk mesti ngene lho. Lagi perang dino gak petuk. Ngene apa to? Ngene apa? Penak. Nah, Mula apa iki? iki tapi Bos. Alhamdulillah. Alhamdulillah mak seneng. Mak iki langsung ngene lho. Mak aku duwe iki press kang sampean aku. Apa Lin? Amplop. Kok amplop? Ya tanjakan aku leh amplop ngono alhamdulillah. Dibuka karo mak aku, isine 200. Alhamdulillah wis seneng ngono mak. Bos, bos. KPI. Nggo sepeda dhewe. Kaji slimat kaji. Dadah atau patung reca? Kok aku main tanya-tanya estimasi berapa? Aku nggak garap tuh kalau tak nyempetno, Bos. Kalau tak nyempetno karena aku wirawiri. Pecah memang. Tius, kasih Tius. Gus. Gus. Tempat isik Gus, sepedaku Gus. Dadah. Berapa? Jarak 10 Gus. Alhamdulillah Gus. Lah Gus tempat isik. Tempat gitu. Setere ke lah. Wih, aneh miring sisih. Paham, Bro. Malik kan dhuwur. Yos, piye Yos? Aman. Lek Tius, aman. Kuwi kesleo lho, Pi. Lagi kok dingklang, gerumleh kok dingklang. Ya agar mulai mijet nih, Bos. Agar mulai micerno ya. Ini tangannya lagi sekele. Apa iki, Bos? Soalnya bandul. Soalnya bandul. Pakai molek bisa. Aku tak ngaro ikut ya. Kopi Gus Agus. Iya, enggak apa. Kita ke 20 sudah 1 sesuk. Aku tak kayak duit bandul. Dik bandul ya. Tinggal sik gak apa-apa. Ora kok duit sik. Loh. Ora mesti duit bandul, duit ana kliwir, ngono berarti garap kliwir. Oh. Setene apa? Enggak apa.
Wah, dok. Iki kok padane to anune. Apa? Ben padang. Kilo Gus, iki estimasi berapa hari Gus secepatnya ya? Mau tak sik kanggone panjang. Lho sisi kanggone nggo wira-wiri enek pit ning omah. Lah Supra apa to? Supra nggo kerja, Pak. Boleh job ning dia. Malah wis. Globas. Ya padha. Oke. Ini dari bapak emek, mater tangli ya. Iki kayak Supra aku iso iki. Alah, keisanan. Ya, Gus. Karena Tinggal dililin, Pak. Pas jalur mau enak pas nanjak hilang operasiku. Ngene piye apa nih? Terus piye? Akhirnya. Sing pisanan piye? Yang bisa nani operasi hilang toh, terus kuplingnya tak kependoni pol. Wih kena tapi selane tumpeng no. Kayak nyetut ngono modele. Dia setelah banternya belum doa, nak deg bergagang lagi muni. Nak kendoni mijik rodok menak, tapi gak kok pisanan, tak paksa nanjak toh. Budrek kok tewas. Motor kono Bukan aja gak kena. ya nek tenagane to lekek-lekek kok paro ora oleh. Doplok iki ngene piye? Masa kok doblok. Makane ora kanggo. Lah tuku dhewe. Nakane tuku dhewe. Nakane berapa? Tapi nakane standar. Ini standar ini. Nah, Luar bengkel gua. Motor gue bar tak ombahin bobot terus ya. Terus banyu. Nah, pun banyu karbone. Ya terus semprot banter Tak pok. semprot terus. Nek banyu banter lho iki. tak pikir nyekit RVN. tapi nak nyekit ora ngebul aku. Ora iki. Tapi langsung anu ya, Ini kan mati ya. Heeh. langsung selang ya anti selah. Gak nak pas jalur budal akhir budal main aja Mm-mm. gerak no. Pane Allah ya Allah. Dia bongkar neh ben ngerti penyakitnya nepi bos. Karena kompresinya hilang nepi kemarin. piye kuale kuane. Odo to nak gak produk. Kuwi tenang ngono Wil. Kok ngono piye? In ote to. Iki panane dhuwur. Oh gak mesti kok konoe malah pernah digawe ngono bumbu ora kualik, pernah diwalek bumbu. Tapi jarake Tuane klepe. Delok karo bengkel sik bos. Di tengah-tengah iki, Tengah-tengah dia. sak isore BRT. Sak dhuwure ahewan. iki lho, jarake iki karo kene, Heeh. iki karo kene iki Beda. ngombokin. Dia bang oh. Heeh. Iki sing ngombo kan ketok, sing kene to. Iki kan sing ini kudune kene, di panahin dhuwur iki. Iki soalane gede sing iso. Coba coba banget. Durung ngombo. Dhuwur kae sik mendem kok anune. Sakare sik medun. Sambil bunjul ya. Menes setrukan agak di soalane. Wis dikumpadet ilmu komprasine. Jelas. Tapi jane cara playu jane sak mono kene aku wis gak kurang kok. Gak kurang mesti wis ngono. Wis cukup Mas. Enak ya bunjul. Tidak mengalami kendala aku sak liyane mesin. Mulai bakarnya yuk. Mulai bakar nih terus lihat dia. Gak tak usah sih. Nah, jelok. Piye Gus gonku ki? Eh? Beli apa noken? Ya toh. Noken karo apa? Noken tok. Kilo 5 kilo. Kirim kirim. Heeh.
Kira apa ini? Nah bos, kita beli noken standar sih. Noken us. Ben iki nek tanjakane ben yo ratne teko nggon iki maksudnya ngukur tenaga motor apa? Heeh. Ngono lho. Ben tambah dhuwur. Nah, Gak Sing ya. berbete berangkat ini. Enek. Gas sing sak urung tengah-tengah iki, Pak. Rak ngono. Enak malah. Enak piye digo ngene ora iso malah kaget. pas nderen. Wange lho wi gua wi. Nek berbete tengah wi marai. Kan. Pisanan, Mir. Lah iya kan saurunge. Sak uronge gas iki. Tarik anaknya saking ini toh. Dedet lagi del ngono. Bar kuwi lagi rak. Iki sak uronge ganti anu yo ngono iki. Sak urung ganti penyakit karbu. Ora wi jarume. Siap, Bang. Serum skep. Jarume. Kurang kilo satu. Tapi baru ini ganti karbu berapa tebus? Jangan ganti sih. Kasih ganti sih, jajal sih. Saya menak standar di bro. Kon jajal sih. Jajal. Rabah ya, bah gini. Tapi sih estimasi berapa hari tadi sepeda gue? Jombor kena dipastekno. Ki aku nyelon-nyelon bos aku ndang dadekno pokoke. Ya berapa? Iya toh. Oh no. Ini mau ada tuh gara-gara saya ingin bisa bah. Iya, gue wirawiri. Wong dan rata-rata tenan kowe. Ngono bos, pokoknya terima kasih banyak. Nonton ya, langsung ya. Oke, terima kasih banyak sudah menonton. Pokoknya ngono iki mau mengantar paket dari Bapak M ke bengkel. Kemontorku tak tinggal, aku tak kon nganu sedere kuwi. Sedere kuwi miring ngene lho, Bah. Mire iki. Mergo kon dhuwur kuwi Anjret, anjret. Bek iki lho, budal klamben wis gak klamben. Langsung. Yo padha pedenane to. Wetel. Pengen masang kok. Iku terabas. Gak terane dijur kok wi. Mergo silete wis bentet Wis kae. bentet. Niat arep tuku neh. Ayo tembakane piye? Ku mending iki. Enak tumpakane. Tapi ya kuwi lho gak saka ngarep tok. Nyocok iki karo awake. Ya kalem-kalem sik bos. Mungkin iki sik stok-stok sedikit. Mari ngono saka ngarep karo aki. Heeh. Di paling nyek nek adine wi ngarep buku. Iya. Ngapian kurang. Heeh. Bisa uga ya? Iya. Panggane dhisik. Tambah belanja. Aki. Dhisik iki Karena bebek ning kono mau enak-enak ya tapi yo nganggo aki kabeh. Enak sing kok ngene piye pelah padha. Ngene piye di klambene dijejer wong bingung milih. Iya lho. Padha nyel. Ne padha. Heeh. Pelah padha. Lebore tok ora padha. Oh, selebare anu kono. Ini robot. Ini kan cepat ngarep kok. Terus bos, terima kasih banyak sudah menonton. Pokoknya tunggu Aku es krim. update-update minggu harus jadi dan update-update selanjutnya ya, Bu ya. Oke. Sekarang pokoknya salam asai. Kayak udah cocok. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Dadah. barokah. Cocok.